Ya Hanan, ya Mannan, ya Qadimal Ihsan, Bahru Judik Malyan, Judlana Bil Ghufran, ya Hanan, ya Bahru judik malyan jud lana bil ghufran Sayyidina Muhammadin khair anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd ya ya
sedaya. Amin. Sarang-sarang noton niatipun. Mugi-mugi kita sedaya anginipun ngaspikan tu ilmu ingkang nafi. Amin. Dan sama lantaran kayu lujengan kita sedaya. Amin. Tunyolan akhiratipun. Amin. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibali fa abaina ay yahmilnaha washfaqna minha wa hamalal insan innahu kana dhuluman jahula liyu'adzibal munafiqina wal munafiqat wal musyrikina wal musyrikat wa yatuballahu 'alal mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahim. Inna sak temene ingsun Allah iku aradna minta ake dersi menawarkan atau nawa ake sopo ingsun Allah al amanata ing amanah untuk kepercayaan ngala samawati ngatasi piro-piro langit wal ardilan bumi wal jibalilan piro-piro gunung fabayna mongkora podo gelem sopo samawat ardilan jibal ayah milna ing yento mikul sopo samawat arat lan jibal wasfaqna lan mediora bisa ngelakoni sopo samawat arat lan jibal minha saking amanah wahamalaha lan gelem mikul ing amanah sopal ing sanu poro manungso. Innahu satemene menungso iku kana ana sapa nas iku dzaluman banget dzalime tukang lewati batas jahulan tur bodho liyu adiba supaya niksa sapa Allah Allah al munafiqina ing pira-pira wong munafik wal munafiqat wal munafiqati lan pira-pira munafik wedok wal musyriki lan pira-pira musyrik lanang wal musyikat yang pira permusyik wedo wa yatuba lan rimo tobat sapa Allah Allah alal mukminin ngatasi para wong mukmin lanang wal mukminat yang mukmin wadon bahkan ana sapa Allah ibu ghafuran dateng akeh ngapuran rahiman tur kang welas asih antasipun inna aradnal amanata 'ala samawati wal ardi wal jibal fa baina ayah milna wasfaqna minha wa hamal insanu innau kana dhuluman jahul artosipun ngaten kirang langkung ingsun Allah wis nawaki ingsun Allah sudah menawarkan nawakake amanat nanggon langit-langit lan bumi gunung amanat menika dipun tawarkan kepada langit bumi gunung fabaina ayah minaha langit bumi gunung ditawari kaya ngono ora podo gelem ora sanggup mikul amanah wasfaqna minha kuatir nek ora bisa nglakoni wa hamalahal insan tapi menungso kemaki gelem nyanggupi mikul ngelakoni amanah innahu kana dzaluman jahula menungso iku dzaluman ake dzalime dese mujawazatul hati tukang lakoni barang sing kliwat utawa ngliwati batas jahulan tur bodho liyu'adziballahu munafiqin wal munafiqat nati jahe piye Allah menawarkan amanat kepada langit dan bumi dan gunung agar membawa atau akan memikul menjalankan amanat tapi orang sing gelem malah menungso rangaten nggih lajeng lene apa liyu'adziballahu munafiqina wal munafiqat krana Allah arep niksa karo wong-wong sing munafikin lan munafikat, musyrikin lan musyrikat. Bayatuballahu 'alal mu'minina wal mu'minat. Allah nampa tobaté wong sing mukmin lan mukminat
Wa kana Allah ghafurur rahima. Allah mau belas asih, mau las wong akeh ngapurane lan mau belas asih. Dados artosipun ngeten. Gusti Allah menika sampun nawakaken. Allah sudah menawarkan amanah. Sing dikarepake amanah niki dos pundi mriki? Amanah menika ayo salat. Tadi amanah iku ora ana warna telu, kula terangkirin nggih. Amanah iku ana telu. Sepisan amanah kang hubungan hakik Allah yaiku nglakoni perintah ngedohi cegah. Niku pertama. Sampun paham? Dadi amanah pertama amanah atau kepercayaan sing hubungan karo Gusti Allah yaiku nglakoni perintah ngedohi cegah termasuk salat fardu lima waktu lan napa mawon sing dipun fardhuaken kalian Gusti Allah kodine poso zakat sak piturute iku amanah sing pertama. Sing nomor loro amanati Allah kang hubungan karo nikmati Allah yaiku nyukuri nikmati Allah sing diparingke yaiku rupa ngrekso lisan aja sampe nglendeng, ngrekso lisan aja sampe menghujat orang lain, ngrekso lisan aja sampe menggunjing orang lain saking goro ngerasani wong ngerekso mripat aja sampe ningali barang sing haram lan gawa toliyane saking maksiat. Tegesi nikmat-nikmat apa wae sing diparingi dateng kula panjenengan sedaya supaya ngerekso. Paham sedaya nggih? Dadi nomor loro tak baleni, nomor loro iku amanat Gusti Allah sing hubungan karo nikmate Gusti Allah. Nikmat apa mripat? Nikmat apa mboten? Lah supaya ngrekso aja sampai celelekan sing ora karuan. Ngaten. Nikmate lisan ora usah menghujat, menggunjing orang lain. Ini nikmat. Malane kon ngrekso aja sampai menggunjing, aja sampai menghujat dan lain sebagainya. Lah sing nomor 3, amanate kanca lan masyarakat. Antarané menungso lan menungso kaya dene nyilih barang kudu dibalekno dititipi kudu ditekake nanggon wong sing berhak sing bersangkutan nyilih barang kudu dibalekno apa sing dadi hakim menungso dadi sing nomor 3 amanat antarané kanca lan masyarakat kudu antarané menungso do menungso yaitu kudu nyilih barang nek nyilih barang kudu balekke napa mboten nek ana titipan barang kudu ditekake napa mboten lah iku jenenge amanah sing hubungan karo masyarakat lah sing dikarepake wonten mriki inna aradnal amanata ini yang dimaksud adalah salat lima waktu dan fardu-fardu lain yang diperdukan kepada manusia. Maksudipun langit, bumi, gunung-gunung iku ditawani karo Gusti Allah. He langit, dalem, he gunung, he bumi. Kowe gelem ngrekso amanatku, kowe gelem nglakoni amanatku yaiku salat. Lan perkara apa sing tak perdhake nang kuwi. Engko nek kowe gelem nglakoni tak kei ganjaran sing gedhe nek iso ngedohi larangane ya mengko tak kei ganjaran sing gedhe. Fa baina ayahmilnaha. Langit, bumi, gunung semuanya tidak mau menjalankan. Wasfaqna ayahmina. Takut karena tidak mau tidak bisa menjalankan. Lajeng manungsa wa hamalahal insan tapi manungsa gelem kula Gusti siap untuk menjalankan amanah tersebut. Nah niki abote melane amanat iki abot. Dadi nek kaya dene
barang-barang jamat langit bumi gunung-gunung niku ngibadahe nang Gusti Allah wa makhur. Dadi gampang nek awak dhewe niki lek ngibadah dhateng Gusti Allah wong ana diridu kok dening setan nafsu lan hayatu dunia niku dadi angel rodan. Innau kana dzoluman jahulat. Menungso sanggup mikul amanate Gusti Allah. Lajeng dinadi omongke innau kana dzoluman jahula, menungso iki pancen dolim, menungso iki pancen goblok. Ngetas mboten. Dadi nek cara Quran kula jenengan sedo niku sak pinter kaya ngapa goblok. Duneke karo Quran diarani wong goblok. Mergo apa? Aku ngerti barang abot kaya ngono gelem napa? Gelem nanggung, gelem nglakoni, gelem melaksanakan. Amung kok nek salat lima wektu niku rajane nggih abot. Nggih to? Niku. Lajeng liyu'adziballahu munafiqina wal munafiqat. Mula menungso gelem nglakoni, gelem mikul amanate Gusti Allah iki mergo liyu'adziballahu munafiqin. Karena Allah akan menyiksa kepada orang-orang munafik dan munafiqat, musyrikin dan musyrikat. Lah kok ngono? Lah iya, nek wong munafik mesti ora kelakon kuat. Sing kuat ora ora wong munafik. Mulane liyu'adziballahu munafiqin wal munafiqat wal musyrikin wal musyrikat. Natijae Allah iku arep niksa karo wong munafik lanang munafik wedok, musyrikin lanang musyrik wedok, niku arep ngerti. Wa yatubullah, wa yatubullah al-mu'minin. Allah nrimo tobaté wong sing padha iman, lanang mbuh wadon sing padha duweni dosa kok gelem tobat, iki tetep Allah bisa nampa. Allahumma amin. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah Maha belas, Maha ampunan, Maha ampun dan Maha belas kasihan. Ngertos to ya nggih? Dadi asline salat lima waktu karena apa? Amanat-amanat lintune poso, zakat, haji, sakpiturut niku asline sudah ditawarkan kepada langit, bumi, gunung. Tapi mereka tidak sanggup. Fabain ayah milnaha. Mereka tidak mau melaksa, apa tidak mau memikul mereka, apa tidak mau memikul amanat. Mereka ini ngapa? Wasfakna ayah milnaha. Mereka takut tidak bisa menjalankan. Niku nek arep ngerti. Amaran kek salat lima waktu niku jajane abot napa enteng? Ya abot. Ini salat pitulunge Gusti Allah ya enteng. Nggih kan? Nggih. Ah sing sok aras-arasen iki lho. Ana sing sok aras-arasen mboten? Oke. Lah kuwi wong munafik. Ngerti mboten? Tadi Gusti Allah liyu'adziballahu al-munafiqina wal munafiqat wal musyrikina wal musyrikat. Niki nek ngerti. Mula Gusti Allah membebani amal kepada manusia itu karena apa? Allah akan menyiksa kepada orang-orang musyrikin, musyrikat, munafikin, munafiqat. Aku ngono salat iku ora gampang. Ya berat kanggone wong sing urung oleh pituduh. Nggih to? Nggih. Abot kanggone wong sing urung oleh pituduh. Nek wis oleh pituduh enteng napa mboten? Jer ana apa ora? Salat sing aras-arasen iki. Kata. Lah kok ngono kuwi iki wong munafik. Lain iki Quran, nggih. Aman-aman, nggih enak-enak ana adzan. Waduh, kon salat. Nggih enak-enak kon salat. Wah, males rasane. Engko ah tak turusik lah. Kadang-kadang sok ngoten to? Aras-aras sing kon kuwi tenagane wong munafik.
Laku lo jenengan sedaya niki wis tau aras-arasen apa mboten? Ha, kuwi wong munafik iku ngono kuwi. Ora termasuk sampean tok, kula dhewe nggih tau aras-arasen. Berarti kula nggih munafik to niku. Ha, kuwi yo nuduh aku sak karepe dhewe. Mula nanggon Isra dan Mi'raj. Iku diterangke nopo ketika Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kalam mithal, kalam khoyal, kalam ngalam percontohan, Allah menampakkan simbol-simbol, Allah menampakkan percontohan wong sing mata indah sedewi gebuki ndase dhewe ngantemi ndase dhewe dipethai tutuki keplaki anggere wis ajur puleh meneh ajur puleh meneh matur Rasulullah ya Jibril matur dhateng Jibril terus mundi niku kaum sinten ndase kok dipatahi dhewe niku kaum sinten. Nah, ini kok umati penjenengan kaulan penjenengan sing nek sholat tukang aras-arasen wong sing tukang aras-aras sholat utawa sing ra tau sholat nek sing ra tau sholat itu sama seperti plajat orang yang datang pelatok di gobang nek sing aras-arasen itu ya dipukul nih orang patek sale tetap sholat gitu. Nah, sing ora tau sholat iki ora omeng diplathok nggo gobang ora ana. Isih plathok isih didaidak sapi trute niku. Niku nek wong sing ora tau sholat. Nek sing sholat aras-arasen isih mending. Nggih. Isih lumayan toh? Lumayan wong isih sholat kok. Sing susah nek ora tau sholat. Padahal nang pun digaket orang Islam meninggalkan satu sholat dari lima waktu itu saja namanya ditulis di pintu jahanam fulanun la buddha min dukhulina fulan wajib mlebu neraka ini cara jawane iku tinggal siji tok. Nah saya kini orang sholat dino sebengi ping pironya ping limo nang dhuwur pintu jahanam tulisan ono limo. Nah saya kini sesasi piro ayo. Nah saya kini setahun piro gari ngepengke apa kata nama wadhan tapi orang kuno semua senajan wis ninggal pirang-pirang sudah berapa tahun tidak menjalankan sholat kemudian akhir hayat dilalah kurang setahun rong tahun tobat karo Gusti Allah ngadani dilalah ngadani urung rampung ngadani sholat urung rampung isih limang tahun barangkali amke kena rong tahun telung tahun ani gale sepuluhan tahun kira-kira jek piye nduk nek pancen tobat temenan senajan isih ana utang salat setahun borong tahun borong dina telung dina iku bisa diampura karo Gusti Allah mergo lamun urip tetep arep dikandani pamadan ajuk kira-kira istau do ninggal salat apa mboten wong lanang khususe nek wong wedo ngono wong terang ninggal nek ninggale ninggal ana alangan nggih to nggih nek ninggal alangan ki ora apa-apa maksude ora salat mergo halangan itu ndak apa-apa ngoten sing payah niku rak ngeten jane ora alangan takoni lembok selase aku nggih alangan padune lek pegah iki sok platoki ndase iki sok kok ngono iki ngerti orang yang diplatai plato indah sih sebab oke okay, nek wong wedok ke alasan tuasis nggih toh kona sholat lagi perai ya mes gampang jadi orang perai ngomong lagi
prai. Nggih kan? Iku otomatis iku ora sampeyan insyaallah sing ngaji iki ya mesti ana. Dadi sak bisa-bisa latihan jujur, nggih. Nek pancen gak alangan ya silakan ra semang salat, nek ora alangan ra semang sok muni. Lagi alangan. Ana wong iku kapan tok keni? Kene ra salat, wah nggih alangan terus wae. Iki uangnya potongan di pelatok di AC kisah kau ini. Nenang dino kiamat pelatok di AC kau ini. Melano jauh seneng ulangan alangan mawon ge. Ane alhamdulillah uang lanang rano. Uang lanang itu sebulan suntuk iku rano alangan ini. Ge toh. Ini senajan ora ana alangan, ya kadang-kadang ra salat. Ge toh. Ora ana alangan ini kadang-kadang jarak ora salat. Iki sok di pelatok di AC kau ini. Mulai saya ingatkan, kaifa maknu selama akal masih ada wajib sholat. Aja dumeh nggih lara. Lara ki wajib sholat. Ora iso wudu karena katanya dokter tidak boleh kena air. Ayo tayamum. Nggih to? Tayamum ora iso, anjuk tulung. Sing ditulungi ora ana jare sapa? Kan ana keluargane, ana kanca. Niku nek arep ngerti. Jadi sholat itu wajib dilaksanakan selama akal masih ada. Nah umumin nang rumah sakit saleren disesuwe diropel nang omah ojo. Sholat kodo iku dosa, wajib dikodo nanging do. Ngerti mboten? Kodo sholat iku dosa. Apa nek ora dikandani luwe dosa? Asep piye? Contoh padha ning ini. Saya mau ke Jakarta. Nang Jakarta, ha iki mongko iki urung mangkat. Wah iki nek arep mangkat piye iki? Iki semangat apa durung? Wis arep mangkat apa durung? Durung. Ya tak salat sih. Dilah gak salat. Tek urung sampe prasido salat. Padahal salat perdu. Wis salat perdu kudu diteruske ora kena dibatalke. Ah upama dalam perjalanan iki sudah masuk sholat iki nek ora sholat njur kepiye kudu hormatul wakti napa sholat hormatul wakti sholat menghormati waktu aja piye nek sholat nang bis utawa nang sepur piye ayo sak isane nek iso rukuk sujud ya mungkin ora iso ya isyara padane Allahu Akbar rukuk ngene sujud ngene iku dadi ketika dalam perjalanan kalau memang sebetulnya itu sudah makom salat masuk salat kok durung salat iki wis wektune salat kok durung salat sampan arep medun tinggal bis anje piye wajib menjalankan salat hurmatul hormatul mati untuk menghormati waktu. Nah carane saisane. Mengko nek wis rampung hormatu salat sampai tujuan iki salat sing mau ke dhuhur mau dikandani. Alek ngandani ki ora dosa nek ngono kuwi ngono. Paham mboten? Lah sing ngandani dosa kuwi upama wis jam 4 meh subuh turu 14 penuh subuh tong deng wis assolat wassalamu alaikum wis ngono sampean krungu wah adem kok kemul sih mantek kemul wah kadung ya engko sisandene welah engko jam 7 apa jam 8 wis salat lah iki salat sing kono iki dosa kono niku wajib dikodo tolik kodo itu dosa haram nah ini kodo itu netepake do dosa netepake sik soalnya kodo mau jenenge iadah tapi nek sholat nanggon perjalanan hormatul wakti wis sholat burung sholat duhur neng sholat menghormati waktu ikin konek lebar sholat di kandani lek ngandani ke orang netep ke siksa sing netep ke siksa iku nek dalam keadaan ikhtiar dalam keadaan tidak ada apa-apa tiba-tiba mengkuwelek sholat nah ini ki
lek turu dipol-pol kengko lek salat jam 8. Ha niki lek ngandane salat iku ya wajib dikandani, nanging lek mundur wektu utawa lek menunda wektu niku hukume dosa, iku ndadekke siksa. Sampun paham nggih? Dadi ngandani salat sing ndadekke siksa ya kaya meniku, nek ngandani salat mergo iadah baleni mau wis qiraatul wekti iki ora dosa. Sampun paham? Para papa sapa ribu ingkang menoyo sedaya. Dadi niki mengenai masalah amanat. Amanat salat, amanat puasa niku panjen berat. Mula muga-muga kita kabeh diparing enteng lek nglakoni nggih. Dadi termasuk ngeten. Ana wong golek ekonomi rekoso. Golek ekonomi ora oleh-oleh, sidik. Oleh mung sithik. Ni nek ngibadah enteng, jamaah enteng, ora bot-boten, iki uripe iki oleh ridhani Gusti Allah. Amin. Asing urip ora oleh ridhani Gusti Allah. Nek golek rejeki iki enteng gampang. Obah sithik wae oleh rejeki. Ni nek salat bot-boten. Iki urip sing ora oleh ridane Gusti Allah. Sudah paham? Dadi ana wong nek salat enteng, seneng, ringan. Ning ngopo iki nek golek rezeki kok seret? Atur mboten? Iku uripe ki oleh ridane Gusti Allah. Nah, saya sampaikan kepada orang-orang yang biasanya menjaga salat. Ayo, aku jadi Islam kowe sing bener ke Islam, agama Islam. Lho aku ke wis Islam. Aku njaluk sugih karo Gusti Allah ora sugih-sugih. Apa Gusti Allah ki ra weruh karo aku? Nah, iki kleru ngene iki. Dene ngeling, ana wong Islam fakir ora sugih-sugih ling ibadah mempeng, tahajude mempeng, lek wiridan ya mempeng, ora sugih-sugih iki panjenengan potongan ora sugih. Nggih to? Aku ngono kuwi ra semangsa ngersula. Iku panjenengan gek dicoba karo Gusti Allah. Deling-eling. Aja kok saiki aku wis salat mempeng ora ana rezeki. Wong salat ki ora kanggo kanggo rezeki ki ora. Salat itu merupakan kewajiban. Mula sabisa-bisa nek salat iku dilaksanake miturut apa mestine syarat rukun lan khusyuk, insyaallah diparingi enteng lan berkah rezekinipun. Amin. Para bapak sapa ibu ingkang mulya sedaya. Lah hubungan kalian amanat kala wau. Amanat sing nomor loro, amanat kang hubungan karo nikmate Gusti Allah, yaiku nyukuri nikmate Gusti Allah, nyukuri nikmat lisan, nyukuri nikmat kuping, nyukuri nikmat vagina supaya iso ngrekso. Dadi nek iso ngrekso iki berarti iso njaga amanah. Lah niki lesan supaya dijogok aja sampai mencaci maki orang lain. Apa meneh terus pemilu? Nah, niki nyuwun sewu nggih. Sehubungan dengan pemilu. Pemilu niku wong sok ora sepi saka ngelek-elek wong. Nggih mboten? Lah wong pupung kelingan nggih. Iki ora iki kok jenderake wulan Saban jem macem-macem. Nggih. Pupung kalau kelingan, pilihan umum sudah selesai. Monggo sing sal, apa sing kalah ya wis, nrimo sing menang ya ras mang sombong. Sampan menang njuk dadi apa? Sampan sing kalah dadi apa? Nggih to? Sebelum ngaji, sebelum pilihan itu saya sudah menyampaikan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawaddaa rafa'ahu Allah wa man khada wa man takabbara khada Allah. Kaliman badan. Sadurunge pemilu niku kula wis ngomong karo panjenengan sedaya, mbuh kelingan mbuh ora. Sapa wae sing gelem andhap asor, gelem berbudi luhur, kelem anda asor tawaduk bakal dunggahke derajat karo Gusti Allah.
Kelingan mboten? Aku lek ngomong ke pas dino Ahad. Kelingan mboten? Krungu mboten? Nek ra krungu budek sampean. Sapa wae sing gelem andhak asor? Sapa wae gelem andhak asor bakal dunggahke derajate karo Gusti Allah. Nah, di antara kandidat tiga itu yang paling andhak asor siapa? Minggir mawon kok. Mulang kok ajeng ora senjaluk. Pak, yo kira-kira ciri-ciri ini ajeng menang dos pundi? Apa wis tak terangke kok. Sapa sing gelem andhak asor engko iku sing menang insyaallah ra ngono. Nah ternyata ono sing menang toh. Nah, itu loh ketika debat itu gimana? Nggih, mboten. Anek kula ora piye-piye wong jenenge kula pun netra mawon. Ming kula memberikan sinyal-sinyal untuk masyarakat. Kira-kira sing arep menang sapa? Sali sing menang Gusti Allah, sing menang karo Gusti Allah. Tanda-tanda nih, man tawadhu'a rafa'allah wa man takabbara khada'allah. Sapa sing gelem andhap asor bakal diluhurke derajate karo Gusti Allah. Kelungguh hadis Nabi, kelingan mboten? Aku wis ngomong kok. Ah buka nang YouTube buka ana. Wong sing gelem andhap asor bakal dunggake derajate. Ini sing gumedhe, kemaki, kemelinti, kementus kok tikus, mesti anjlok. Nggih, mboten? Diteni mawon. Wah, diwasno aku kok milihku wah wis kelewat ra apa-apa. Jenenge demokrasi kok. Itu namanya kan pesta demokrasi ora masalah. Sing maksud kula nek wis pilihan umum ya udah. Ra usah kok ngungkit-ngungkit. Ra usah maki-maki, sampe dosa kok ngono kuwi. Ra usah maki-maki karo sing niku. Wis ta? Sing menang wis dongake monggo gol luwih apik, sing kalah monggo paringi sabar. Sampun. Ana sampe kok njuk sengit karo tiga kandidate dheweke salah apa ro sampean jajal. Nggih to? Nggih, mboten? Saya sebagai orang muslim panjenengan ya wong Islam. Ayo, mari kembali. Wis mulang biyen tekan saiki iki nang ora ana semenang mesti dicurigani, mesti curang, mesti ngono. Nggih, mboten? Nang digon pilihan lurah ya ngono, bupati ya ngono, gubernur ya ngono, apa meneh pilihan presiden. Wah, mesti curang. Sing petugasi sampai lempe-lempe kon buare ini meneh. Saking capek ora kuat sampai mudiar. Urung iso napa bayar wis mati sing. Nggih mboten? Dalah kasihan. Wis serake dengan KPU saja. Pun ngertos to ya nggih. Jadi saya itu mengharapkan kepada masyarakat, sudahlah. Kita sebagai masyarakat muslim khususnya di daerah Magelang nggih. Khususnya Magelang dan sekitarnya. Temanggung Poraan kabeh sida ngaji mriki tak suwun ora usah kokan menghujat mereka. Apa masalahe? Dosa. Paham boten? Wis nek sing menang dongake muga-muga tambah sae. Sing kalah muga-muga. Napa? Ngono sabar, nrimo. Ngono nggih. Ngerti mboten? Ana sing ora sabar. Ah sing susah nek sing sampe ngebung-gebu. Pasti menang. Wate saya pasti menang. Jebule malah. Keok, nggih to nggih. Lah iki nek kurang bejo nek kon pertama optimis. Pasti saya menang, soalnya partai saya adalah partai yang besar. Bisa dadi SSK. Apa toh? Stres, stroke, kidung. Ngerti? Aja kok ngono kuwi, wong kabeh Gusti Allah kok. Jangan kok dangenangan. Kira-kira iki kepiye to ngene? Nuang dinggo kok menang kok Pak Prabowo, Pak Prabowo. Iku urusan Gusti Allah. Tadi saya sebagai orang muslim, penjaga di bawah muslim, saya ingatkan, jangan menghujat kepada salah satu di antara tiga.
Ora seneng karo Pak Mahfud ya silakan meneng. Ora seneng karo Pak Ganjar ya wis meneng. Ora seneng karo Pak Prabowo ya meneng. Ora seneng karo Pak Gibran ya meneng. Gibran tuh jenenge. Ora seneng karo sapa Pak Anies, Pak Muhaimin ya meneng. Aja kok wah aku ora seneng iki. Ora seneng ya ora apa-apa. Lek nrimo utawa lek sopan santun berbudi luhur iku perlu diconto. Nggih. Saya mengajak pada masyarakat semua, saya tidak akan membela siapapun, yang sabil adalah yang benar. Arpo menang ini kora bener aku ya orang bilo. Ini saya ini menang kok ya bener aku ya bilo. Ini kan? Intine, iki pemilu sudah selesai. Awak dhewe leren lek menghujat para kandidat. Ngertos dah ya nggih? Lemu namu ni kalau Pak Ganjar semua ni kemelinti, pok kemelintos, ono, ya wes leren, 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 gitu, gitu. Neng ono sing jarung trimo, neng urun trimo kalau mergo ucapan limbu, gitu, apa itu terpaksa ono, ngerti limbu, mak lampir, ikulah. Untung kene kalah, gitu, gitu. Ya Allah. Muga-muga awak dhewe slamet kabeh nggih. Amin. Arepa mak lampir ya aja dikujat. Nek glendeng ora nyebut jenenge wong. Nggih to? Nyebut jenenge wong nek upama krungu jengkel itu glendeng. Nek ora nyebut ya ora apa-apa. Ben si dia kan ora apa-apa. Si dia adalah mak lampir itu ndak apa-apa. Ngertos? Ya Allah, aja ngopong kok, insya Allah kok tutupan kok sing nang rindam kok apa itu, insya Allah terang ke sing rada luas, nggih. Jan-jan iki sing baik itu bagaimana nanti, iki meng terus terang, kalau ngaji niki untuk menahan masyarakat supaya leren lek menghujat. Nah, sesuk yuk diterangke nang insya Allah nang rindam nang diterangke insya Allah, nggih nek ra lali lho nggih. Saya ini sebenarnya yang penting kalau nyegati penjaringan sedaya leren nek unek-unek ke wong Pak Mahfud, Pak Ganjar, Pak Anies, Pak Sopo itu Muhaimin, Pak Sopo Gibran karo Sopo itu jenis Prabowo nge orang penting apa lah aku sebenarnya Prabowo sebenarnya orang semang macem-macem dah pilihan ya sudah nek noples ya wis ora semang diomong-omong ki ngono. Sampe nek noples bojone diomongke wong. Ya dene ora diomongke wis meneng wae. Wis toples bak ora usah ora semang aku mau bengi pindho ping telu ora usah. Malah dosa. Nggih mboten. Nek wis noples bojone ki ora semang diomong-omong ki iku ep dosa ngoten nggih. Ini biasa nih so ngomong kayak malah kadang-kadang bong. Ah, gitu. Angger podo intime, podo wedo do wedo lek podo akrab. Iku biasa nih sok metu. Ampun, tak cegah, gih. Mboten pareng. Senajan intime kau yang ngopok karo kanca diling-iling. Seakrab apapun, kalau rahasia itu jangan sampai keluar. Sing lanang yo jangan sampai mengeluarkan rahasia istri, istri jangan sampai mengeluarkan rahasia seorang. Ras mangko wah bojone aku sak gendul. Wah. Opo dosa kok ngene iku. Ras masak do momongke nggih. Apa, Bu? Gendal gendul opo? Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. La tahtakin mandunaka falikuli syai' maziyah. Jangan kau menghina pada orang lain. Sebab masing-masing itu mempunyai keistimewaan dan mempunyai kekurangan. Ora usah menghina. La tahtakir mandunaka falikuli syai' maziyah. Masing-masing itu mempunyai kelebihan. Ojo ngino karo wong liya, hormatilah orang lain. Siapa orang menghormati pada orang lain akan dihormati. Nggih kan?
Nek sahabat kon jelek-jelekin orang lain, nanti akan dijelekin oleh orang lain. Itu pasti. Mulane tinggi kake la tahtakir man duwanaka bali kulli syai'in maziyah. Jangan kau hina orang selain darimu, sebab masing-masing itu ada keistimewaan. Sampai ada keistimewaan, pampen ada kekurangan, pasti itu. Wong ki ora sampurna. Mula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku api-api wong, sempurna sempurnane wong. Iku wae jadi elek-elek. Aja meneh kok ping sing menangku sapa jenenge Prabowo. Aja meneh ming kuwi. Ya, wis pan saniki kula ngelike leren lek do menghujat, nggih. Menghujat siapa pun saja dah penti. Astagfirullahal muga-muga di ngapuran. Dadi nek wingi-wingi do napa niku do menghujat karo mereka-mereka, dungake muga-muga dhek di ngapura dosane. Ngoten nggih? Saged mboten? Carane ngeten. Supaya jenengan ora dosa. Upama jenengan terus ngomong-ngomong ke Pak Ganjar, ngomong Ganjar wae lek. Nek kaya guancarke kementuse ra karuan. Upama nek kurung ora ya srek to nggih. As muga-muga di ngapura dosane ngono. Kira-kira saged mboten? Jabe mun insyaallah ini ra kelakon gelem nek potongane sampean kuwi. Nek delok potongane wah kadung sengit karo Pak Ganjar wis ra karuan sengite. Ya wis rapi iku urusane penting sekali. Yang penting saya sudah mengingatkan nggih. Kembali tentang masalah bulan Saban. Niki rak meh bulan ora meh wis pertengahan. Dereng nggih. Nisbune Saban insyaallah malam napa? Malam Ahad. Gitu nggih. Sing tak jaluk kula ngenten. Mengko nek malam nisfu Saban, malam tanggal 15, sak bisa-bisa ramekno ndedonga nang Gusti Allah, nggih? Nyuwun nang Gusti Allah. Apa panjenengan sing duweni maksud supaya dimanterke, dimaksudke nyuwun karo Gusti Allah. Anjuk salate, salat biasa. Aja salat nisfu Saban. Aja. Ora usah kok usori salat nisfu Saban. Ampun. Niatin sun salat sunat mutlak mawon. Usori sunatal mutlakoti. Ampun niku mawon bares, nggih. Ora iso ya usori sunatal ilahi. Ora iso usori menang. Ayo, ora semengko yo. Allahu Akbar sampun. Sing penting napa ni? Lek usoni kan ra wajib. Usoli sunatal ilahi taala sampun. Ora usah ora apa-apa. Allahu Akbar. Artine kretek niating son salat sunat. Wong senajan salat ming rong rekangat nang malam nisfu Saban iku termasuk ngurip-urip nisfu Saban. Nah, wong sing gelem ngurip-urip menghayati, menghormati malam nisfu Saban itu pahalanya sudah luar biasa. Mula sak bisa-bisa di luar nisfu Saban salawat ming pisan upamane nggih mengko nang nisfu Saban dipunjuli. Biasa ping 100 mengko nang nisfu Saban ping 300 nek bisa. Saken nggih? Deling-eling. Astagfirullahaladzim ping pindan 3 upamane lho, upamane. Istighfar sik, aja pisan-pisan lali istighfar. Arep ndongake istighfar dhisik. Istighfar ping 300, selamat ping 300, zikir ping 300, napa tasbih ping 300, la haula wala quwata illa billah ping 300. Ora kitung sesuk men teko 100-100 ora apa-apa ndak wengi utawa ping 10-10 ora apa-apa. Nanging malam nisfu Saban supaya dipolki. Kanggo apa? Kanggo permohonan dateng Gusti Allah. Insyaallah paring kaijaban sedaya nggih. Aja lali nek ndonga apa ndongake dheweke ndongake wong tuwa sik. Arepa wong tuwa iku wong tuwa wis sedo utawa wong tuwa sing ora tau salat. Lho, wong ora tau salat lho ya. Asal Islam ndongake ya Gusti muga-muga tiyang sepakula muga-muga paringi ngapura dosane.
senajan ratu salat asal Islam kan ono Islam ora salat boten boten Islam keset anjur saiki ini upama ora Islam piye nek ora Islam aja wong Nasrani didungake ya Allah Gusti muga-muga bapak kula di ngapura dosane ora oleh. Tidak boleh memintakan ampunan kepada orang Nasrani. Senajan bapaknya wong Nasrani, bapaknya wong Kristen, anak orang kena ndongake ya Allah Gusti, muga-muga bapakku di ngapura dosane. Hukumnya haram, tidak boleh dan tidak sampai. Neming bapaknya lelatu salat tetap Islam, bisa teko asal ikhlas lek ndonga. Ngetas nggih? Ikhlas. Bapaknya kok keset? Bapaknya aku kok keset temen to? Ya senap dungak kemawon iso dileke. Secara pribadi dileke sing alus, Pak, saenipun ngeten-ngeten. Jur patine disuwun kanang Gusti Allah ya Gusti, muga-muga bapakku diparingi pitutuh paringi jembar penggalihi supaya gelem nindakake salat ngoten nggih ras mangsok di kono-kono ra usah teko diomongi dingendikan dimaturi sing alus sing apik atas nggih dadi intine kirim donga kirim Fatihah kirim wacan Quran nang gonpo Nasrani sampai atau tidak tidak sampai ora tekan lan hukumnya haram. Sing tekan iku nang kon wong Islam. Sing kirim yo Islam, sing dikirim yo ikhlas tur ikhlas. Ngertos ikhlas? Sing dikirim sing kirim tur ikhlas. Nah, saiki upama aku dundan nang sampean kon yasinan. Aku yo nang sampeke mergo sok gawe kopi ya aku seneng mawon. Upama masalah yasinan yasinan tahlil ning aku tekan kono iku ora ora tahlil teko yang gogok teko turu mawon lah diundangke padune kon yasinan apa kon turu lah kok upama diundang kok malah turu ha iki rak jenenge rak nulayane janji to niku ora kena anjur saiki upama kaya ngono iki ndonga iki kira-kira iso apa ora. Lah iso ngono iso ning kira-kira tekan apa ora? Entah mboten. Syarate kirim donga iso teko pisan apa? Sing kirim sing dikirim tur telung perkara niku. Dadi ana sing muni ora usah kirim Fatihah ora tekan, jare sapa? Nah iki ana sing kaya ngono. Mula bener ana sing menira tekan mergo apa ora ikhlas. Angger sing kirim Islam, sing dikirim ya Islam tur ikhlas teko kabeh. Kita sak bisa-bisa karo wong tuwa ra hitung para salat ndongaki. Nggih? Ndongake ora hitung Rabbi fili wali walidayya warhamu maka marabayani. Ora iso cara Jawa ya ora apa-apa. Cara Arab, cara Inggris. Nah, biasanya cara Jawa ya cara Jawa ya Allah Gusti muga-muga bapak ibuku di ngapura dosane ampun anggar para sholat kau tinggal teniku. Nah niki khususit nek arep ndonga dateng Allah aja pisan-pisan lali ndongake bapak ibu nggih ndongake sih wong tua ya Allah Gusti muga-muga tiang sepah kali kula dipun paling ngapun dosane pun paling ora ping telu. Nek serampung gek ndonga ya Allah Gusti, muga-muga kula ndang paringi hasil maksud kanthi pikantuk ridhanipun panjenengan. Insyaallah, nggih. Ndonga supaya gelek lunas utange. Bagus. Dadi nek upama jenengan kok sik gelem ndonga nang Gusti, Gusti kok seneng. Upama panjenengan ndonga karo Gusti kok disembadani. Gusti kok enggak seneng. Nah sampean iki kira-kira seneng disenengi Gusti Allah apa seneng ora? Napa? Seneng disenengi Gusti Allah. Nah mula upama nggih donga kok urung dikabulke, aja ngersulah. Gusti Allah ki ora weruh apa? Weruh karo kula sampean. Lek turu-turu ya weruh. Ngoten nggih? Aja ngersulah, wis donga ora pelbiyen kok.
jari iki mukti sono wiridan kowe ngene kaya ora temo mengke piye ora usah kaya ngono ngene kasembadan donga ikon macam telu udhuuni astajib lakum wong dongan aku syaw disembadan ikon kalane pisan dikei sing disuwun ya Allah Gusti kula nyuwun arto ingkang kathah diparingi duit akeh upamane ya Allah Gusti kula nyuwun anggenipun kula dagang diparingi berkah manfaat sing payu laris insa payu laris ana kalane sing disuwun diparingno nomor satu nomor loro ana kalane permintaan itu diganti dengan hal yang lebih bermanfaat yang lebih baik dadi njaluk duit sing akeh tapi diganti karo Gusti Allah duwite ora kei dikei sampean budi pekerti sing luhur duwite ora duwe ning budi pekertine apik dilalah selamat paham nggih lho bagus upama sampean njaluk duwe karo Gusti Allah wong Gusti iki mau preso iki nek take duwit iki mesti ayan soalnya aku ngerti iki mung kawula aku iki rada mbejujek iki anggere duwe-duwe sithik mesti minggat mula ape ora sampean take duwit wae ya Allah Gusti kula nyuwun duwit ingkang kathah karo Gusti ora diparingi diparingi apa akhlakul karimah budi pekerti sing bagus aku lek ndonga kok ora diparingi duwit ya nangis akhlaknya malah api lah ini jenisnya diganti paham gak? Nah si nomor telu ada kalane dipanikin besok ada yang akhirat paham sudah ya? Jadi sekali lagi permintaan itu ada kalanya dikabulkan apa yang diminta ada kalanya diganti dengan hal yang lebih bermanfaat atau lebih baik atau diberikan besok di akhirat Allahumma Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Siji ora kelem ngamal ngelmu kang wis dingerteni Mula apa
tetep ngaji senajan do dipoyoi salat. Min ahl jannah salatun min akhlaq al jannah wala tujadu illa fi karim al afwu amman dhalamaka wal badru liman harmaka wal ihsan ila man asa ilaik. Termasuk akhlaki ahli swarga la tujadu illa fi karim, ora iso ditemu kejaba nang wong sing mulya. Siji apa? Al afu amman dolamaka, gelem ngapura karo wong sing ngani ngoyo. Upama panjenengan digebuki wong, delek-elek wong, sampan gelem ngapura, ngaten nggih? Nah iki termasuk akhlake wong ahli swarga. Saken mboten? Abot apa mboten? Abot nggih? Upama sampan delek-elek kula sing elek-elek nggih, umpama kula ngelek-elek panjenengan, jenengan iku jenenge wong madlum, kula sing dolim. Yang menjelek-jelekan orang lain itu namanya orang lah, sing dijelek-jelekin orang lain madlum, sing dielek-elek iku jenenge wong madlum, sing elek-elek jenenge apa? Nah, sing dielek-elek kok gelem ngapura karo wong sing elek-elek, iki termasuk akhlake wong ahli swarga. Amin. Kira-kira iso apa ora? Bisa aku tak elek-elek sampean. Ya. Kok tak elek sampean nggih? Kira-kira gelem ngapura apa ora? Napa? Ayo nang kene. Dadi termasuk ahli golong apa akhlake? Akhlaki ahli swarga iki kaya ngene iku. Gelem ngapura karo wong sing dolimi. Dihina, dielek-elek, dijelek-jelekin. Ya wis rapopo. Nrimo. Ah, ngeten. Kita ngeten. Nek dong dipas elek-elek do dijelek-jelekin orang lain supaya ora patek jengkel, ngeten. Iku aja ndelok sing muni kuwi aja. Sing muni munek iki sing gerake cangkem iki sapa? Lah kuwi dilingi. So ngoten apa mboten? Ayo nek ora yo emosi. Upama kita delek-elek wong, dalah semoga-moga di ngapura. Ngoten nggih? Dadi nek kita delek wong, wong elek-elek menjelek-jelekin itu kan berarti sing gerake cangkem iku sapa? Berarti nggih delek-elek sampean. Njok piye? Aku kok delek-elek harus introspeksi. Oh ngono ta? Iya. Aku delek-elek berarti akhlakku elek banget. Ngetos badan. Termasuk akhlake wong ahli swarga iku nek didolimi gelem. Sapa nek didolimi gelem badan? Gelem ora? Didolimi. Yo jon. Nek kepeksa didolimi piye? Ngapura. Ngene. Ganjarane wong sabar. Sabar ke gampang lek ngomong. Lakoni abot mboten? Niku lho. Ganjarane wong sabar, sabar dielek-elek wong. Sabar ya wis ora apa-apa, aku men salah, ora apa-apa. Ngelus dodo. Sabar ras mang bales. Nek dielek-elek wong ras mang bales. Tahan. Sabar ora sampean. Kesabaran iki iku bakal dadekake kemudahan panjenengan. Iki nek arep ngerti. Kon nggih, sampean duweni kesulitan apa? Insyaallah. Mergo panjenengan sabar dijelek-jelekin orang lain akan diberi kemudahan. Ganjarane kejaba ana ing akhirat, nang donya uga di bakal diwujudke. Apa? Rupane kesulitan didadi kemudahan. Nomor wal badru liman haramakat.
Nomor loro gelem aweh nang wong sing ratu aweh, iki termasuk akhlake wong ahli swarga. Sing angel, sing nomor telu wal ihsan. Dadi nek arep aweh karo wong liya, nek wong iki arep sugih kaya ngapa ra kelakon iso ngweh bondo wong akeh. Nggih mboten? Sugih kaya ngapa sampean ra iso arep nyembadani wong pirang-pirang. Omno sing iso. Sedekah karo wong jaba karo sapa wae sing ora usah kelong karo bondo iso nyukupi yaiku rupane berseri-seri senyum dengan orang lain. Lho, ora semang nganggo bondo, ora semang nganggo bondo, ora usah. Teko sampalik ngomong sing apik karo wong, senyum karo wong, nek dong kepetuan ya sing sumeh. Aja prengat-prengut dak gelis modiar. Nggih to? Senyume panjenengan nang karo wong liya ki dadi sedekah. Dengeling lho, senyume panjenengan karo wong liya ki jenenge se. Nyuwun sewu, lanang do lanang lho. Orang lanang karo wedok. Aja salah paham. Undarani wah nek ono aku tak senyuntur karo wedok eko se. Lanang karo lanang, wedok karo wedok. Dadeng ketemu assalamualaikum senyum. Sing jak salaman seneng para penjengan ya wah kok ora ndek masalah. Senajan sampeyan nang omah nggih durem. Bentrok karo bojo. Nek ketemu karo kanca karo sapa ae ketokke apike. Iki termasuk sedekah. Ha iki ra semangat ku bondo oleh ganjaran gede. Basya satu wajika li ghairi sedakotun. Sumehmu nang rai wong liya iku termasuk sedako. Paham nggih? Ya nek ketemu nek dhewe ra semangat guyang-guyu, ayo gendeng ning ngono. Ora kok aku mung jajal kaya ngapa nek tak ngilo, nek ngilo ya luwih ra apa-apa. Ngilo guyang-guyu ayo didelok nek kira-kira nek aku guyu ngene iki ape para serahkan nek urusanmu. Ning aja dhewe guyang-guyu ki aja ndak ster. Si nomor telu al ihsan ila man asa ilaik. Si nomor telu akhlake wong ahli swarga nek digawe ala balas apik. Nih. Ayo sapa iso? Iso, Pak? Masih gak iso? Deling-eling nggih. Al ihsan ila man asa ilaik. Gawe apik karo sapa wae sing gawe ala sampean. Sampean dijelek-jelekin orang lain malah gelem sedekah, gelem nyedekahi. Iku termasuk ahli swarga, akhlak ahli swarga. Dielek-elek wong sampean tetep balas apik. Ikulah. Iku termasuk akhlake wong ahli swarga. Saiki iki dimiliki atau belum? Hal seperti ini tiga faktor ini sudah dimiliki belum? Wis iso gawe apik karo wong sing gawe ana-ana sampean apa dereng? Ayo gurung ahli swarga kuwi. Semoga-moga insyaallah iso kita golongan ahli swarga nggih. Sekolah sithik dadi kula panjenengan sedaya tet ngaji nganggo sanguning pati. Terus e sambung karo masalah nisfu Saban nggih. Mengko sak bisa-bisa malam nisfu Saban, maghrib, isya, subuh itu sak bisa-bisa jamaah. Sali upamane upama ora iso wirid dan apa-apa, semagrib jamaah, isya jamaah, subuh jamaah. Iki termasuk wong sing urip-urip nisfu Saban. Lah mula kok upamane kok iso jamaah iku tok. Bengi gendong ya Allah Gusti nyuwun ngeten-ngeten lho. Nyuwuno nang Gusti Allah. Selagine sampean isih durung diparingi karo Gusti Allah, Allah masih seneng. Dadi nek Gusti Allah disuwuni semangke seneng. Mali karo menungso. Menungso ki nek diminta ora seneng. Seneng mboten? Mateke menungso ki nek dijaluk ora seneng. Sopo wae? Jajal sampean upama kula njaluk sampean. Pak, Bu njaluk 1000 nggih. Nggih. Saiki pisan. Ha sesuk. Rapatek. Sesuk meneh wis ra gelem.
mateke menungso ngene dijaluke ora seneng. Nek Gusti Allah disuwuni semakin seneng. Niki lho. Semakin kita itu berdoa kepada Allah, semakin kita meminta kepada Allah, Allah semakin cinta pada kita. Dadi ojo pisan-pisan bosen nyuwun karo Gusti Allah. Nek Gusti Allah wis maringi sampean ya wis. Sapan ya Allah Gusti kula nyuwun dhuwit sing akeh, paring bejo, paringi macem-macem, paringi. Ya udah. Anjir saiki Gusti Allah lek nyenengi sampean rada leren. Mergo apa wis leren lek ndonga. Selagi sampean isih ndonga terus Allah masih sayang sampean. Ngerti mboten? Selagi sampean isih ndonga, senajan utange akeh, tapi masih berdoa terus, Allah selalu masih mencintaimu. Amin. Milih disenengi apa ora? Disenengi ning ro lunas utangi. Milih apa? Oh, muga-muga lunas utangi ngoten nggih. Insyaallah muga-muga bareng donga insyaallah paring-paring bejo donya akhirat nggih. Ngaten nggih mawon kula akhiri. Puan iki kula wa matur nyuwun ngapunten sedaya lepat nggih. Puan monggo donga sareng-sareng gimana? Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik ya salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik asyarakat assalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fir lana dhunubana wa ahdina li mashayikhina jami'an la haqqun 'alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, kita nyon dateng panjenengan, kita jamaah pengawasan, para ngono pangapunten dosanipun, para tetep iman.
iman Islami pun, barengan manfaat ilmu ni pun, barengan berkah rezeki ni pun, barengan berkah jasmani pun, barengan tentrem keluarga ni pun, barengan kampir rezeki ni pun, tentang halalan thayyibah kang iso ibadah datang panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyon datang panjenengan para alim ulama waketo persatu badu negakna kami panjenengan li ilahi kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyon datang panjenengan negari kita Indonesia para ngono aman tentrem ayem masyarakatipun sedaya pejabat pemerintahipun so aparatipun para ngono pitedah sedaya. Allahumma ya Allah, kita nyon datang panjenengan jamangka semangga sekalian kula wonten pundi kemawon para ngono hasil maksudipun para ngono sukses cita-citanipun para ngono sukses cita-citanipun ingkang dipun ridani panjenengan terus golongan ahli swarga sedaya dipun tebakaken saking neraka dipun tebakaken saking musibah kanthi sifat rahmat panjenengan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Hannan ya Mannan ya Qadimal Ihsan Bahru Judik Malyan Judlana Bil Ghufran. Ya Hannan ya Bahru Judik Malyan.